Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'd. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula hormati, dumateng Bapak lan Ibu guru ingkang kula wekteni serta dinamika kula ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun maringi kita rahmat, taufik, hidayah dumateng kita sedaya. Ingkang kalih salawat serta salam mugi-mugi tasih unjukaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten mriki kula badhe ngaturaken tentang mencintai tanah air. Kados firman Allah ing dalam Al-Qur'an surah Saba ayat 11. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dengan tinipun negerimu adalah negeri yang baik, sedang Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Ingin penjelasaken, Gusti Allah niku sampun maringi kita negeri ingkang sae. Monggo kita jajaki negeri kita niki. Ing dalam negeri kita niki wonten kathah sumber daya alam ingkang kita jagi, lan kita lah manfaatipun kelawan sae. Hadirin ingkang kula hormati, Gusti Allah niku sampun maringi kita macam-macam nikmat ingkang kedah kita jagi. Buktiaken yen kula sampeyan niki tresnani negeri kita. Kelawan kurangi kemaksiatan kan dilakoni ing negeri kita. Menawi sampun maksiat, monggo nyuwun pangapunten dumateng Gusti Allah kelawan taubat. Keranten Gusti Allah niku Maha welas asih. Kesimpulan, kita kedanjaki negeri kita niki dados negeri ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Menawi wonten salebetipun kula yen pangapunten ingkang agung. Cekap semanten